Kerja budak biasa tuh. Panjenengan, ya. Salam budaya Jawa dari kawasan Kediri bareng Regas Video Bro kawan ya. Tapi ngawur cakyo burung warno manunggal jatyo sakit ke iku ikara pangbro pangkoto yo iku wahane yang wisosok kawibuan kromono jati rupukan padya muncar ono kang moyo moyo iku yang dipanggalin dan kami sesaya jagrat cilik jagrat peti kang sira ulati kang sinebut kromono yang sokmo kak pasat koto iku kuhung kromono yang sesesane kaya sibar kekayon sadane kaya wayang ben kinurya sinebut urip sadurunge pati pati sadurunge urip Oh,
ya bu tulah parvatre turangesti makata ika twaja layu sakti Thank you.
Selamat datang di